Untungnya bapakku gak tak ajar kau yang ini. Mau tak ajar kalau anak buahku? Ya Allah. Terus mudah ini. Luh, kakek, kakek. Luh, kan permono. Kelakuan Riko melok itu bangan kayak nang londo. Ono ing padepokan tanggul judo iku ono karo lastri ono padepokan tanggul judo iku saperlu diputus bapakku mbak ya penduduk sing didek-idek karo kompeni iku lah biyen nek saiki aku mung manut pitute guru terus awakmu nek gak ngelakuku awakmu gak ngelakuku. Pisan gas nek kena Riko tak eling lo nek gak kena eling lo suwajo ini Pak Pramono yo sesuai jadi karep Riko wis gak kena tak eling lo nek gak kena yo wis nek biyen nang kubur Riko dulur kan gak Papan sopo sing modar nang papan kene aku apa aku
buah-buah Riko. Saiki aku